Kur 3000 piro ngono? Aku ndelok. Iki mang nyapa teh awan. Bolo infone langganan setia masuk kabeh ndak iki, Mang. Sopo ae? Kampung Baru Grup to ndak. Iki made in sapa iki ndak? Iki info nyonya. Nyonya Resma. Iya, saya. Oh, masuk. Pira sakmene iki? 1000. Lah hitungane ngono lho, Ndak. Hitungane ki Ket kono kan 4.000. ora gelem, Ndak, utuh. Niki kan Lah kowe ora njukuk bati. ya Pak dhewe sambatan ingon ora apa-apa, Ndak. Mosok ket kono 5.000. Tenan kok. Ya Allah, takok nyonya dhewe, Ndak iki. Nyonya iki nasional. 2000, Mbok. Tetep tak isikne mboten lali. Pondok, Mbah. Pondok. Sopo? Jenenge ra roh aku, Ndak. Nyapa? 2000 pesene iki. Iya, aku timbang lali tak isikke sisan. Bener tak dhewekne ngono. Iya, engko lali dek wingi ra beken anake nang. Nek sik Rasido iki aku ora duwe jangan. 2000, Ndak. Lah tapi aku ora jangan godhong telo iki, Cah. Wis aku cegah kan aku iki. Oh, Rasido. Aku tak tuku tomat e, ambil apa ngono. Lelene piye bolo lawe dong telo? Ya lele pira sekilo? Setengah. Iki setengah 13. Sik. 13 bolo meriah ae. 13 Mas Wakit, ora muda, ora muduk. 13. 13 bololos.